Yayi hebat ya Mak Sumeh seneng guyon terdasare kae tak anggap dadi guruku, tak anggap dadi kakangku, go tak anggap dadi wong tuaku kondo. Sapa Pak Joko Susanto kuwi? Lah iya biaya ngremen ki ya Mak. Wah luar biasa nduk. Sepakate iki purna panjenengane ngasta dadi lurah, masyarakatnya nyuwun dalang saka kulon sing diwiji awake dhewe. Wah, alhamdulillah ya Mak. Nek nunek ngono wis ping 3 iki, Mak. Ping 3 iki. Weh ya syukur. Ya ngono kuwi kok nggih. Nganjuk umume khususan warga Kenep ki mau nek pancen karo wayang wis minded berdasare kene iki seneng nanggap ning ya seneng nonton. Ora mung seneng nonton tok, ya seneng nanggap. Lah iya biaya kene iki kebukten lagi jam 8 penonton wis linggih tirik-tirik. Lah iya mula tak nobatke Nganjuk adalah penonton terbaik se-Indonesia. Temen kuwi. Wah luar biasa ya wis sawangen penonton iki mengkono ki mau paribasan sesuk-esuk ya aku entuk apa-apa aku gelem kok nduk tenan. Ora entuk apa-apa piye, lah kancamu kon dilatih gamelan kok ya. Ayang matur sembah nuwun sanget ya, Mang. Semono kang dadi tresnane Pak Joko karo wargane. Mula aneh lan mokal disengkuyung bengi iki muga-muga dadi tamba beliau nggone Bakapurna Bakti. Ngono ya, Mang. Sayuk saikokati rukun wargane. Mambegus pengajian awan wis wayangan utawa wis kepareng ya kuwi karo nafalan begini iki wayangan. Lah iya tur kene iki Kenep kene iki pancen desa rezekine tumrape dalange kok Mak. Kok iso lagi sesore wae awake dhewe iki wis entuk tanggapan 3 kok Mak. Weh alhamdulillah nduk sanggone 3. Lah iya siji neng Kemloko lagi Baron iki mau sok tanggal 15 Mei. Terus nek ora kleru sok tanggal 16 Juni iki mau neng Mojoagung Jombang. Lah ya